Kita beri ongkos tepuk tangan untuk anaknya. Terima kasih ya karena ingin RY Channel Gunung Kawi. sampun paling keterangan ingkang terwasa. Mbok bilih wahyu lubung slayu gedhong Suradina niku sampun prateng wonten negari Ngastina kanthi uga pratikalih Panembahan Durna. Dinten samangke kula suwun mangsul wonten negari Ngawangka. Mbok bilih dipun keparingaken monggo enggal-enggal wahyu menika supados buru manuk prateng wonten ingkang dipun tuju kersaning dewa sampun ngantos menika kagungan tumindak ingkang candhul Bapak Panembahan Durna wonten dawuh nggih menika Gatotkaca dipun utus dening para Pandhawa supados nyuwun wangsulé wahyu lubung slayu gedhong Suradina wonten negari Ngamarta teguh pratikelih kados pundi mengko dhisik nggih Gatotkaca wonten dawuh Panembahan Durna kowe bocah wingi sore guru cuplak kulir lempuyanmu wani dutus dening wong tuamu ning sing kok ungkit duduk bab negara sing ndok suwun baline wahyu lubung slayu gedhong Suradina ngerteno bola-bali satur ing sikawit wahyu lubung slayu gedhong Suradina saka dayah Wiga Pratinanku saka Wiga Pratinanku saka semedani nganti terus tak kemuling kule tak panthoki balung tak jeneng khusus yen bakal disuwun karo Gunung Semprot ya bakal dimetun Jawa dhisik monggo bakal tak aturke arek sampe Panembahan Durna niki mangke Gatotkaca nyuwun wahyu lubung slayu gedhong Suradina mbok bilih dipun paringaken kriwikan dados grojogan sampun kantos ya mapani kadidan ulekaning wujudipun kekuatan menika namung wonten negari Ngastina Ngastina wonten Pendeta Durna Ngastina wonten Mak Narpati Nata Ngawangga kagungan Resi Kerta napa dening Sang Maha Resi Bisma ya duwe patih sing aku Sengkuni katuna duwe patih Sengkuni dados sagak minangka tuak sampun ngantos kiraping kautama sampun ngantos mangke kula beteng rapet pengamuning Gatotkaca masa lunga nggih matur kuwi panggung Bapak Panembahan Durna Paman Pati wonten dawuh pangendika aja nganti Gatotkaca kasembadan nyuwun wahyu lubung slayu gedhong Suradina dibubarke Paswaragu kok Prabu Nata Ngawangga mengko diwengken dados jejet wong kuning kuat-kuataning negari ngasih nggih kula nggih tekuni pring semedya Prabu bubarna kang padha sebo ayo kaya adat lumpia para niyaga lan warang ngono padha sesaurana manut lakune Kirama monggo ae
acara liburan tetap bersama HNI Channel Gunung Kawi. Demikian matur sembah nuwun. Terima kasih.
ayo padha kumpak senggakane ya mak rene miki ya cacahe telu ya rada adoh suarane ben rata kabeh ben ana pedahe oleh sinau padha-padha sinome beda-beda senggakane monggo nggih sing maringi Gusti Hyang Kang Murbendat ya pangeran ya Tuhan sesebutane ya Yang Maha Suci ya Yang Maha Widi ayo manut keyakinane dhewe-dhewe ilinga marang sing paring saya-saya bumi sing sira mengkono iki lantaran sing bedah krawan cikal bakal desa Maguan ki Mbah Jayeng Sura sak sakabate ngono sampun jagat lan sak piturute bengi iki nduk padha ngaturke sedekah bumi ngadani ritualisasi kaya dereng padatan nyuwunke marang Gusti Kang Maha Agung muga-muga sing bedah kraman cikal bakal desa Maguan kene pinaring ana tentrem ayem jenjem ana ing alam langgeng nganti besok dina kiamat ngono dening bumi babatane dipanggoni warga masyarakat Maguan kanggo nindakake ibadah mengarsaning pangerane muga-muga kabeh mau tansah samat sinamatan angka berkah Gusti sing wujuding kenikmatan nggih monggo Bu dipun lajengaken imanmu kuyen kuat lho ora ana sing ngalahke wis to sak panas-panase geni iki sing ngalahke banyu ngono sak gede-gedene banyu sing ngalahke srengenge munggah dadi embun dadi udan iya sak kalah kabeh mau wis to ana to kuwi tanggulane dhewe-dhewe ning imanmu yen kuat ora ana sing ngalahke oh kula disuwun tetep agamane, tetep imane bisa manteng pangestine, tetep nggayuh marang kasuwargan ning ngarsaning Gustine yo mulya donya lan akhirate ngono karepe iki ngono pahlawan kuwi sing berkorban ya ki mung labuh marang negara ya ana sing pahlawan sing berjuang menggak marang hartane hawa nafsu sing paling anyar ki memerangi hawa nafsu oh iya kula Surabaya putrane pahlawan wani ya aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani sing tenan oh monggo dipun lajengaken Bu
senggakane apik-apik ya Mas. Sing endi sing kok pilih aku seneng sing mangan apel dicampur gula yen wis kesel gage ngasuwa jadi peksa-peksa. Lah iya lho. Wong urip iki dudu robot lho yen wis kesel oleh makarya ya ndang gage ngasuwa nyambut gawe iki mau ora enek takren lho kabeh iki mau ya kaukur marang rasane dhewe. Tenaga kuwi ya dieman mulane lho wong urip iki mau yen bisa ngreksa marang ragane, bisa ngomong marang sarirane, darane wong sing sugih tanpa bola menang tanpa ngasake didaya tanpa aji wani nurut tanpa bola. Lah mustikane urip ki awak seger waras bagas waras. Lah iso ngrasakake bagas waras mergo uripku aja dipaksa-paksa. Lek kesel ya ngasuwa. Sing darani kesel ki ora mergo kesel ragane, ya kesel oleh mikir, ya kesel oleh ya mau dolanan Facebook, kesel olehmu ya ki mau infokan asale lek ya ngasuwa aja dipaksa-paksa mengko mesake ngono mak. Nyang malang liwat dina ya nanggap dalan koto buwana omahe Kuncoro. Aya omahku anjen Kuncoro karena sumber pucuk. Kula dhuwur kuwi sakite Raden iki. Anek tulisane Kuncoro ngono. Dhewe ngomong wae tak ngono kene. Iya makane ya kabeh ku ya kudune kaya budaya wayang golek dalane ngomong nyauloni ning disetting dhisik aja ngomong dhewe-dhewe. Nanti mundak 200-an potong 50-an malah. Ben ora ngantuk. Monggo kirang sak foto, Bu. Pilih geto apa pilih kafe sojoan kunjuk ning ngarsaning Gusti ya Mak. Anakku Limbo. Bengi iki kowe karo aku pinaringan rahayu kalis rubito ing sambika ning wekasan bisa. Nuwun sabda tinimbalaning para sedulur kang masanggrahana ing Desa Maguang wilayah Ngajung kene. Kula datang katalupen bekti kula kunjuk dumateng para pinisepuh
So sesepuh ngejak kula bekteni para pinesepuh ing desa. Nggih. Mliginipun panjenenganipun Kepala Desa Ibu Haniah SE ya Pak. Heeh. Kuwi kang pinangka dadi payung agung ing desa Maguang kene. Heeh. Lan para kadang-kadang perangkat desa, sekretaris desa, Bapak Kukulono Setyo, lan Bapak Edi Purnomo selaku kaum umum dan TU, Bapak Ugo Wahyudi kaum perencanaan, lan para kadang-kadang panitia penyelenggara adicara bersih desa ing desa Maguang Kecamatan Ngajung kene. Mak, sapa wae Mak. Panjenengane ketuane, panjenengane Bapak Heru Cahyono, sekretaris Bapak Bambang Kusumo, bendaharane Bapak Andi Atmojo, kang simpuyung dening para seksi-seksi no. Unjuk bekti kula dumateng para kadang-kadang pangarsa Muspika wilayah Kecamatan Ngajung, Bapak Camat dan Ramil napa dening panjenenganipun kadang Kapolsek ingkang minangka cagak tuaking desa Maguang wilayah Ngajung. Menika wonten Bapak Babin Kantipmas Maguang. Ya, uga mulai awan mau panjenengane yo tansah ngayomi kowe karo aku. Menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suwoto ingkang nate ngasta kepala desa wonten ing Maguang mriki. Ugi Abah Suli ingkang sonten saged panggih katemon. Ya, Mas. Kadang kula saking Sembon, Jumadi Blantik kabeh akeh lho, akeh. Iya. Kabeh iki mau klungsu-klungsu waton meludu, larak-larak kabeh padha tumindak nginjak teng ana kene ya, Mas. Kula bebarengan nyanyi jengkarsa ndonga bebarengan pringasaning Gusti, barokah donga dipisungsungke sepisan ya kuwi mau ingkang bedah krawang cikal bakal desa Maguang. Krana bektine warga masyarakat kelawan sing cikal bakal bedah krawang, muga-muga tansah Gusti ngudaneni apa sing dadi ya kuwi mau gegayuhane bisa jumbo kang dinayuh pidodo kang Sretya Lestari kang piniji. Sakwise bersih desa muga-muga miwiti bengi iki paring rahayu sing slamet kali sepuh bidaya sang dikala pinaringono rezeki kang barokah ingkang lancar, kesehatan pinaringono tentrem kali sepuh bidaya sang dikala panjang kunjung, panjang umure kunjung rezeki kasumbadan. Ya kowe sumedyane ngrasake berkah Gusti sing wujudi nikmat donya lan akhirate. Amin Allahumma amin. Sing penggarane nglakoni petane nyetak sun saya tuwuh tikel matikel kepanene sing wira swasta saya akeh rezekine sing pegawe negeri nang mundhak gajine. Sing rondo ya nang oleh judune, sing duda ya semono uga. Rawan sokone kene iki ya ganteng lan ayu eling Maguang kuwi desane ora mung cilik, dalane resik tur gasik, priyayine ora kakehan klenik mula dadine ya apik. Bengi iki gelem ngluri budaya nenengke marang budaya. Kula budaya kang atinung wajib ditengenke nok kuwi tinggalane para nenek moyang kita. Agama monggo kersa ning budaya aja ditinggalne. Kowe wong Jawa dilarike ana tanah kulo Jawa sing kok pangan mulu metu saka tanah kulo Jawa, besok yen kowe seda ya dirukti ana tanah kulo Jawa. Aja lali karo budaya ya Mak, tenang. Budaya ki nek kesingkurana walate padha karo agama lek disilake ana dosane. Kula kabeh ayo padha tungsu-tungsu saling sharing memberi masukan, sing kurang ayo padha ditambahi, sing lali dielingke, sing rusak bareng-bareng didandani. Mula urip iki wajibe ayo padha ngedohke lakon sing apik. Sing apik ya Pak. Mula bersih desa ki ragate ora sethithik. Durung iki yo gawe telok sound system, manggung nekake wayang sak campur sarine. Iki patut kita apresiasi dengan yo ki mau antusiasi warga masyarakat Maguang sing melu andar beni. Melu duweni. Ki mergo kuasane mau yo
esuk-esuk wis anake kirap dranden. Ning kono ritual gending pedanyangan. Mak iya. Iki kadek bengi iki warang gonone ora kurang saka 8. 8, Mak. Iki siji saka Blitar mau tak aturke sore mau karo Pendhita Durna. Iki Maria Punjung. Aku biyen iki sing jenenge Punjung ki aku lho, Mbak. Ya. Iya. Nek Maria iki gawane kono pancen ya kabeh iki mergo lumantaring agama lingepen karo apa keyakinane apa kabeh wis padha ngerasa dhewe-dhewe nek wong wedok jenenge Siti oh mesti kae kok nek jenenge Maria no lah kok jenenge Punjung biyen iki melangkah Mak melangkah piye dek nalika rada cilik iki tanggapan karo aku ning Malang kono zamane karo mbake ya kuwi Dian Pratiwi Punjung kuwi melangkah katik dalane kuwi angel katik melangkah ning Kalen mari ngono Punjung ki tak ya nyun sewu tak mari napa yo kuwi melangkah timbang tipe dadi pupune tak junjung nah dadi malih Punjung jarimu Maria tak tambahi Punjung mergo pupumu mari tak junjung walah Pak Bodho ki iso-iso ae lah iya ben ora ngantuk maki buka mutara kependem muga-muga sing netute dalane enggak krungu arek krungu wae wong biyen ya yo apa Mak iki kurang jangkep lan kurang trep mongko dalang Gondo Bonokudu iki identik dengan maskote Salam Hiha iki masih Pak Punjung sing durung nate tepung ning iki wis Malang Kabupaten iki enek bis tulisane Salam Hiha enek triton gawe ngoprut ki Salam Hiha ya apa sing karepe Hiha iki hidup ini harus amanah nah ayo diciptake aturke apa Mas Salam Hiha ayo diaturke sugete karo apa addressine ngaturke Salam Hiha terus arep panggil semono kok
matur suwun kabeh ketok kebayake ketok bodine ketok jarite dhewe-dhewe pira wene ngedeke sinden ya nok jana sih orang ngono 8 kabeh padha jumeneng kabeh jana sing apik-apik apa maksud dikarepe hidup ini harus amanah wis tanduk dadi pangarsa dadi apa wae yen ora amanah ing kono bakal cemplung marang jurang kanistan lan jurang kasengsaran sing darane amanah ku mau ya nduk ngerti marang kebecikan ngerti marang pengirane ngerti marang tatanan ngerti marang yo mau barang sing apik lan becik iki sunah iki wajib iki haram iki halal nah iso bedak-bedake kula darani hidup ini harus amanah lan kuwi tembung kuwi kena kanggo nyaulani apa wae ndelok tembunge umpama bengi-bengi iki umpama ngombe hiha lek ora ngantuk hiha karepe apa lek ngono ayo bengi-bengi ngene iki kek ngombe hiha nek ora ngantuk tegese ngombe kopi oh itu kayak isu-isu anak arep sekolah Pak iki lho anak arep budal sekolah ora duwe hiha njaluk hiha tegese ora duwe sangu njaluk duwe sangu masih pake ya ngono arek awang-awang ngono kae bune aku mari kesel mari macul mari nyambut gawe aku mbok njaluk hiha apa njaluk pijet njaluk pijet ibune ya ngono kayak udane ngesi anake turu kabeh arep golek pahala akeh pake iki anak turu ayo hiha apa maksudnya ya hiha oh mana mari iki ngene sinjane lak iki enek hiha apa hiha gitu itu tegese rek pangguntan nah iki tak wacake Pak Babin Kamtibmas Maduan lali janjine wah iki awasane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam nuwun sewu Pak Dalang ki kono-kono kula pengin turut nguri-nguri budaya Jawi lan pengin dados sinden kados mbak-mbak sedaya niki wah menawi wonten medal kula badhe nyumbang lagu mugi-mugi Pak Gondo Bono diparingi sehat panjang yuswa mugi-mugi laris jogipun pun wah iki anak sing ngaturke nyumbang swara masih ya monggo diaturke nah iki ndak dilumpuhke ndak sampe enek tubrane akeh cuma sik anu iku sik anu ya iki tak aturke iki anakku Punjung Maria Punjung iki ya iki wis tak kenalke dhewe wong kabeh iku karo Pak Gondo jelane kulane iki itu Risa bare Risa iki Luciana ngalune sawesi ning gak genah nomor 3 itu Billy sing ngetan lho iki Pista iki Bu Utami iki anu apa lali Lia Waroka Wiwin ya makin ngetan ki Wiwin kowe nak golek kenake teko sitok malah padha karo kono ya ngapunten ingkang kathah menika pamundutan siji baka siji monggo mangke dipun aturi mangke kang badhe nyumbang suara masipun nggih monggo kemawon seneng kula wonten derek ingkang nuri budaya awake dhewe eneng kene ora pisan pindho kok ya ana wis makaping-kaping mak eneng Maduan iki wiwit cilikane anakku ning lapangan kono ya wis kerep ning berdus ning lor-lor kono ning kene dulur kene iki sumewedon anu raga oleh nyunggoto awake dhewe wiwit esuk nganti bengi mulai dheweke iki mau tansah wah tawa-tawa apa dalan monggo wah tenan lah aku rahabi tenan arep wah mak nopo mesti Sunggata sing lorono ana soto ayam nenek rawon
nenek ayam pedasan kampung ning tak demeni apa baksone mak aduh pentole jelas iki ya tenan alalai bakso Solo makanane wah tenan kate duduhe bening ngrasani sedep ora sesuk sik aku jalani tenan kok sing lagi iki aku ngrahapi tenan aku mau heeh mak pancen yo dulur maguan ki ibu-ibu kakak ki oleh duwe resep ki pancen ora mergo resepe nduk mergo tangan-tanganan oh ngono. Padha bumbune, padha resepe sing udhet beda ya beda lho ngono gitu. Ya, aku mari makan pentol bakso iki wah kaya bola-bali aku yo lirak-lirik tahune mak tahune yo ngono mak. Kadek tahune iki dilek tengah iki ditutu di pentol ngono. Wah, aku mbayangne mak. Wah kok kiyaten sing tengah mau. Tenan mak. Nduk panjen tekan semono. Ayo Mbak Kunjung iki dianti-anti kalian para sederek iki mun salame sampun salam dia kula nyuwun kanthi sanget mangke supados rakep lan rumakep anggenipun kekadangan niki lumantar panjenengane para kadang panitia boten nyono boten dewa kula tasih pinanggih malih kali jenengan krana rahayu wilujeng nggih to berapa tahun enggak ketemu anu Mbak Kunjung kita pirang tahun 20 tahun. Wah, 20 tahun. Iki sik ganteng-gantenge Pak Gudro iki. Nggih, jenengan masih kemulauan keten itu. Aku ndak pamit karo jenengan. Boten. Mergo kan untune kan kita udah blesek lho ta. Iya kan, irunge to. Irunge ku meh iku kaya dene bongkok semende. Bangi ora bangi, pesek ora pesek. Maga. Heeh. Dadi ya wis ta. Masih dalane biyen ki tau ganteng rambute gondrong gak ada wah. Yen ki irunge iki bangir dalane ning kakean ya iku mau. Oh, ora he. Wong kuwi rek wong muslim yo wong muslim ki rek nglakoni tahajud, nglakoni anu iki kudu irung ki kudu mancep ning lemah, dudu bathuk irung anu. Lek bathuke ora gawe sajadah, ora gawe kopiah, mengko bathuke mundhak mloncot. Dene irungku sing tak tatapke ning lemah oleh kunjun karo kaki bumi krana Allah, dene ku nganti mlesek. Ning wong irunge pesek ki mbok menawa ambekane iki metune ora kabeh ngono. Jadi awet panjang umur nggih. Insyaallah ngono. Ya, jenengan ngaturke apa no? Boten ngaturke apa? Ngaturke pangipun ya. Lah lek pas kula nika kan jenengan junjung punggung kula to. Ayo biyen, wis banter-banter. Sakniki mbok dijunjung. Aku njung saiki ya. Yang ini pakai peke iki. Aja mung pupumu dijunjung. Wis awakmu dinjeng ngono ae. Wong lanang iki kadung wis awake wah skumbrika senengah abot kaya wong mesti dijunjung. Ya, iki mau tenan jaringan. Niki Sik, anu kali jumlahnya tak sepotin lho. Ayo sepotan lho, sepotan jumlah. Bota-bote tresnaku nandang bronto marakan pinuju Sampun sepote niku lagune ringin benda. Dadi iki gawe aku dhewe mbiyen sing ning radio FM judule ringin benda. Ya mau pelok barang nggih. sakurangipun kawula ngaturaken Budi Sedalu selamat malam. Kagem warga Maguan nggih. Kula ngaturaken matur sembah nuwun lumantar Mas Herman. Kula saged Mas Herman dengan dados mediatore nggih. Kula diurunke kali kanca-kancane dadi kula niki damel tambel kasih nom-nom niku. Herman iki hariku banyu, man iku ingsun. Dadi ingsun ki asale kok banyu karep jeneng Herman ki ngono asma ki Narya Japa. Mas Herman ki wong seni. Nggih, Pak. Nggih. Ngatenge
sinden sesendonan menapa dene tembang napa sing pun viral lali janjine niki wau wonten pamungkutan saking panjenengane Babin Kang Tekas Desa Kaguan. Lali janjine nggih. Lali janjine mangke diropel mawon mau. Wis to pokoke wis Mbak Maria Punjung pokoke wis nganti pagi. Waduh nganti pagi. Niki wau saking Mas-mas Sinoman parkir nggih Mas nggih. Nggih nyuwun anyang-anyangan lho. Oh nyuwun. Sing penting taleni menan. Niki ketua Sinoman parkir sini cak bodong nggih. Nah kok dene kan bodong ngoten niku. Bodong. Nggih diparingi ingkang langgam mriyen nggih. Oh nggih nggih. Langgam riyin. Wonten lali Lali janjine. Nggih. Niku riyen. Lali janjine monggo.
panjenengane Mbak menika nggih metle nggih niki sane loro-loro gawe loro-loro heeh niku wau pamungkutan apa yang dipun pinang dereng dipinangkan niku oh nggih niku pancen nggih siji desa siji cerita nah siji kanca siji budaya mau kesenengan tumrape seni ki senengan ning tumraping desa kuwi duwening tata ya ki kang agung kearifan lokal nah lha nek sing disuwun niku lagune niku wau nggih monggo watone dilakoni ayang-ayang Mas nggih jane ayang-ayang nek wong muga ngomongi gur cetha muni ayang-ayang anyang-anyang niku penciptane asmane nggih sami kali jenengan nggih Mas Godo padha karo biyen sikile lara berarti ikile lara rena ayo aku radane sepiro Mas sakene ayang-ayang berarti karo Pak Lami iki suarane ya enak kurang iki lagu sing ya sakno lagu sing viral ya niki buluran kali Pak Lurah tasik rendang ya Ribu. oh Bapak oh yang di sana menika bulurah sekalian Bapak saya Maria Punjung, Maria asli Gawan Punjung, bumbunya dijunjung Pak Godo. Oke.
dinginan riyin Mbak Maria Kunjung mengke tesih kathah lelakon ingkang dereng dipinangkani kanthi srana swanten panjenengan. Wah ngono Mas. Iki akeh layang lho, akeh layang tak wasane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam rahayu rahayu. Wilusun dalu Ki Jalang kula murid panjenengan saking Pakis Yulian ing Tawang dikendangi Malangan katur masyarakat Maguan mugi-mugi panjenengan tansah sehat panjang yuswa nuwun amin. Iki muridku biyen ki Bagas iki nalakene teko Pakis. Aku biyen tau tak dalang sore barang kene mbok bocahe sore mau ora ketemu aku. Wah ya. Ya le wis ditunggoni wae Pak Dalang monggo sesuk ketemu iki kok tak ayahi rada bengi kok monggo piye diaturke. Nah Pak Dalang nyuwun lamunan. Wah. Iki WA. Pak Dalang sinjen sing usianan iku napa pun gadah bojo. Iku aja cacaan mesti ngendangi bolak-balik inbox karo ya, aku ora bisa njawab iku takon ana dhewe iku. Wis kalemmu. Ya. Ayo Le iki anu. Iki anakku sing saka Pakis ya iki Pak En duwe lagu, ya duwe dagangan iki Bagas iki sing Bagas Pakis. Nek Bagas sitokne sing saka Lupawon nggih ya. Sek ngene nunggone aku ning ngene kuwi Gendogo. Iki diaturke lamunan. Liwat suaranya suarane anu Luciana wis waton ronggon putres Luciana ngadeg aku mambu BPO tengah lenga putih. Ayo iki pamundutan saka sedulur Maguan nyuwun ya iku mau sing disuwun lamunan sing sumeh ben gawe sing wong akeh ulat sing padang gawe sing nyawa ya ekspresine kudu subuh karo lagune mbok menawa uga ana sing karo panjenenganmu sapa ngerti kabeh iki mau ya wis wayahe hiha kowe ya mesti bakal oleh hiha. Oh iya ya. Ayo daturi Mas lamunan. Oke.
aku bener aja. Suaranya aku sondra ke sih. Saya. Padha karo suaraku to. Saya. Ya. Oke. Ayo, anu takok, anu joget sing penak sing luwes jare. Anu. Sing lagu sing rodok hot. Nggih, sing nyanyi anu irama Jaipong anu. Lagune tetep lamunan sing repe ki mau. Ayo sing nyanyi Billy. Ayo. Sing joget Luciana. Ayo. Jajapan ya, sampai egolane sing anu. Bokong le urung tau kelong ya ngono kuwi iso nyanyi lho. Tahu ya. Ini dike ganjil truk ngono. Loro iku entek wong lanang bareng ngono. Sopo sing ora pedhot karo kuwi. Lah, iya. Ya, Bu Kades dan perangkat desa Maguan. LDR Selendang Biru Wahyu Kolosebo kalah weton kali Gridis. Niki menten kabeh ya anu Pak pamutan niki. Niki wonten kawigadosanipun ya lah. Iya. Jalane ra butuh julid nang kala-kala kedanan. Ayo ditung. Ya, niki salane. Ya. Niki tasik anu enek iki mau enek anakku mbah sapa sing arep ngaturke panyumbang menu budaya. Ayo. Monggo sing pasti nyumbang suara pasti. Ayo lho kater ini. Genduk rahayu monggo mriki kula aturi saking aturaken tembang sampur sari mugi-mugi kenging ngedak resapi ya sumeh wedono supang santun digawa ya iki baik ya iya iki sing arep timbang sing cilik iki paling iya ta iki ya paling ngono mik asmane sinten badhe ngaturke lagu napa ini kok asmane sinten namanya siapa? Wah, ini generasi penerus. Namanya siapa saya? Rio. Oh, anu sudah TK atau kelas berapa? 0 besar. Oh, 0 besar. Wah, ya. Mau nyumbangkan suara masnya lewat alunan lagu apa saya? Lagunya apa? Oh, lali janjinya. Wah, yang ngefans dengan lali janjinya ya. Ayo Mas, tadi suaranya tutukannya sing tipis ya. Anakku kita iki ben nembang lali janjinya. Beri oplos tepuk tangan biar semangat dengan bocahnya. Ya, itu mau besar itu. Patut kita apresiasi. Ya. Lali janji nih. Nadane sepiro?
sing tipis wae musike ben ngedu vokale. Dados. Ya. Ben tanpa binarung suarane gamelan, saiki njenengan nyanyi maneh dina minggu sing tak ning suarane bas wae karo liyane melungu kabeh. Kendangane kendangan ciblon ae. Ayo kendang ciblon karo bas iki ben nyanyi dina minggu yen tak lawaran wae. Enggak apake sing ngecek-ngecek ya. Ayo. 1 2 3. Susul. Kita beri ongkos tepuk tangan untuk anaknya. Terima kasih ya, karena ingin hati Nung tangan nggak sampai, sepertinya Mbak Putut ingin selalu mendengarkan suara sampean. Tapi waktunya dibagi ya sayang ya. Insya Allah besok atau lusa bisa ketemu lagi. Kalau ada waktu, Mama dan Papa suruh ke pondok seninya Sekar Buana Pak Gudo dipakai saji sama mbaknya. Ini ya, ini sama ya, sama nyanyi apa sayang? Cileman Kangen. Oh, Cileman Kangen. Asik. Iya. Iya, ya. Cileman Kangen datoke lawan masyarakat lawan oh, iya sing kandut dong.
Oh, nggih kanthi iku mandeg untuk nggih. Iki sing wanyar iki sing viral iki. Ayo pengendangnya yang buka anotasi. Baik baik untuk sekolah gitu. Ini saya dia semester siji ning SMKI kono, mari ngono dhewe ning ASKI, mari ngono kobong. Tapi jurusannya keliru. Jurusan peseren. Tapi patut kita apresiasi dia dosen luar biasa. Universitas Brawijaya Malang mahasiswane yo bener nek wong sabar kesabaran wong sabar karo pengendang bojone dikoplayu wong dijati kok Pak niku pengendang niku ngene ayo yo ya daturke iki para generasi ya ini suatu saat ya mengko jadi penyanyi atau presiden sing viral. Nah, iya. Monggo daturaken. Nah, ya, Pak. Pak Gudo, iya ini nomor pulau. Ya, terima kasih ya, matur suwun. Ya, jundak tok. Semoga jadi
nyimpen mutiara kathok beli semetu lantik pangeraitane dasare yo kabeh mung duweni bakat lho anak loro ki mau. Heeh, Mas. Iki sambikalane minangkaning pamungkutane Bukades dan perangkat Maguang. Iki yang pamungkutan. Mugi-mugi sedaya warga Desa Maguang senantiasa guyub rukun gotong royong nyasa desa. Wah. Menika sesekaran nyawiji. Wah, iki lagu musik dangdut iki. Penyanyi Mbak Lia. Mbak Lia. Selamat ngaju, Bapak selamat ngaju matur nuwun. Iki gaturke sing nyekar panjenengane Mbak Lia. Mbak Li cantik ya Mbak Lia. Oh, Mbak Lia. Swara wengi sing tansah ngantati. Kok weleng lakon Mbak Lia minangkani pamungkutane Bapak Camat Ngajum. Bapak Camat Ngajum. Menika syuting dalu Bapak. Nggih, sekarang nyawiji iki dereng kundur niku sepatu kula ditunggoni kalih dewane lho. Kali kok lumayan teng Karangposo peresmian Kecamatan Kabupaten tasih dados jam menika. Kula lek ndongaken menuju saged kundur derajate. Kula kali kapan nekake Pak Gubro lha. Ini pasti. Jalane matur Pak. Penting rahayu sing waras. Antuk cilik panjang yuswa ingkang barokah lan berkah. Iya, iki kunjuk dhateng warga Maguang. Mugi-mugi anggenipun tansah guyub rukun gotong royong yasa desa dinamika subuh ingkang ginayuh. Niki lagune nyawiji, nyawijing karsa, nyawijing panemu babar karya. Dados. Nyawiji. Apik to banget. Nyawiji. Ayo Pul. Mas Saiful, ayo. Semoga datang Bapak Camat. Kalian Bapak. Gede ora gede, dhuwur ora dhuwur, pawakan sedeng Mbak Lia. Bola-bali nek sing kakung ki nimbali bola-bali padha karo tawa-tawa. Piye mak bola-bali nek nimbali
Lia. Wah iya, LIA, laksanakan ibadah dengan amanah, ini disebut LIA. Nah, ya, ini Minangkani, ini mau pamutane Bapak Samad, nah saya ini Bu Kades dan perangkat desa Maguan. Nah, ini sing garing suling ini Mbak Anu, sing kene Mbak Billy. Nah, ini LJR Sendang Biru Wahyu Kolosebo. Kalah beton kali Bilqis. Nah ini salah setunggal dengan milih lagu nopo Mbak. Ayo kalah beton Bilqis ya. Nah ayo seperti ing maya esuk jago nego ramene selangane lirike waya esuk ana lirike kutha anu Blitar jangan wekasan sing eling marange pangeran aja wani karo bapake mundak kowe wedi kena walate aja gampang nesu karo wong tuwa ora bali si kandhane mek moyo wis tekani iki Bilqis nggih. Pak El kadang iki gawe support terus tekan ngendi-endi. Iki minangkani pamungkutane Ibu Kades, petunjuk dumateng para kadang-kadang warga masyarakat di minangkani saking perangkat desa Maguan. Ayo Mbak Billy. BILY. Iya Mas, iki lakon anjene sing disuwun niku golongane lagu sing wis nang medsos kuwi. Heeh. Ya. Wis bunuse. Nggih, monggo. Tambahi ya. Penggemar Mbak Lucy. Luciana. Penggemar. Tunggu Mas ya.